Wong gemen mek badut. Pak Sipto kon maju ngene Blendrong Kulon. Aja kur Blendrong Kulon nang Pekanbaru tok ngene karo nang Jawa. Wani karo bocah cilik. Iya, medeni jebulane, ora sing gedhe ora wani. Sing gedhe kalah, Mbok. Ora. Cilik-cilik kok ngintili lah karuan kok. Walah, piye. Cilik kadare lancip. Mlakune aja metetak. Kepriwen sih? Waduh, mlakune lho. Lah kepriwen, Mbok Rika? Aja kaya kowe. Kaya kiye? Mas. Anggek ya, aja dikempit. Mas jadi kempit kayak gie. Ayo, manda nambah sending. Gie. Maju kayak gie. Aja meletak kayak gie. Kepriwen sih. Dia jauh melaku jadi kepenak kepri ya.
agar kaya kue jesuim kaya kaya bebek dobol. Bisane. Lha jam lakune lengge. Apa rek kawis tau menangi bebek dobol? Tahu. Ana bebek agem mlaku jek-jek nang kana kan ki bebek lanang. Iya. Nang kana bebek wadon entah gendok-gendok itu kasih kok lawer kapal kejenengane kae. Kae? Iya. Kae apa ya buntut? Hah? Buntut ki sing ngopet-topet nang mburi. Apa ya? Apir. Oh ya pir. Apir yang bebek aja nang. Iya. Iya. Kita terus kenapa disambung yang? Sambung terus entong. Entong ya, ya. Janur kuno. Sakolon banjar patoman. Oi. Pak Kripto Niko, Blendrong Gunone, tak punggel, tak senobah.